saiki gelem angon wedhus. Ora angon kok, Reng. Tapi lagi refreshing. Lah piye? Angon bojo dicelatu. Angon anak dilamak. Penak angon wedhus, pokok oleh suket yo bakal meneng. Lambemu lho, Truk. Ya ngono kuwi dadi wong angon. Nanging pesenku, yen angon wedhus ojo sampe mangan tandurane tangga. Beyes, Bos. Wedhusku ora kira mangan tandurane tangga. Nanging yen nyeruduk anake tangga ya sering. Wih, tak sawang-sawang wedhusmu akeh banget, Truk. Ana pira cacahe? Sing putih apa sing ireng, Reng? Sing putih wis. 20. Wih, cek akeh. Lah sing ireng pira? Sami, Reng. Lambemu, Truk. Dadak nganggo basa krama barang aku. Sakmono akeh, sedina butuh suket pirang keranjang. Sing putih apa sing ireng? Sing putih? Ya kira-kira 5 keranjang. Lah sing ireng? Sami, Reng. Oh, koyoke wedhusmu akeh sing lanang, Truk. Pira kabeh? Sing putih apa sing ireng? Yen sing putih? 17. Lah yen sing ireng? Sami, Reng. Mengko dhisik, Truk. Kat mau yen tak takoni kok mesti jawabmu putih apa ireng. Terus sing ireng mesti sami. Jane kowe iki ngapusi aku tah. Ngapusi piye to, Reng? Coba disawang sing tenanan to. Wedhusku ya mung kae sing putih tok. Aku ora duwe wedhus ireng. Lah, terus sing ireng kae apa? Lah genah putumu dhewe ngono. Si Sami Aji karo Sami Jaya. Guyon karo wedhusku. Mosok kowe lali karo putumu sing ireng kuwi? Sempel tenan kowe, Truk. Mosok putuku dipadake karo wedhus. Ya ora ngono, Reng. Tapi bener putumu kae. Gumbul karo wedhus ora bakal tukaran lan gegeran. Nanging jajal, yen gumbul padha manungsane, padha kancane, mengko mesti bakal gelut rebutan dolinan. Ya apa ora? Omonganmu, Truk. Gatelno kuping.